Bodo Viering. Komite Bodo Viering saking New Amsterdam nganake dinas tu sing wis padha duweni foto dinas tu aja lali dinas tanggal 18 Agustus 2012 jam 6 sore tekane jam 10 bengi kanggo de motor fit show lan photo shoot. Jam 10 bengi tekane jam 3 isuk bisa dansa mai kanca grup saking Lily Dorp. Lan durung rampung dina Minggu tanggal 19 Agustus 2012 mulai meneh jam 10 isuk tekane jam 1 awan Bouten Weststreet Stray foto lan jam 1 tekane jam 4 sore kanggone anak-anak para anak-anak bisa dolanan kanggo kinderspiel lan sawenane dolanan kanggo anak-anak jam 4 sore tekane jam 6 sore kanggo kulturele optredes tegese imo kanggo kabudayan sawenane kabudayan bakal dieneke wonten ing Bakasroi Siwek wonten ing New Amsterdam lan durung rampung jam 6 sore tekane jam 10 bengi dansa mawi Southwest option best saking kutha Paramaribo mula kabeh wae pusaki wonten ini nyung foto kono bawa start lan bawa ngendi wae. Ayo pada banjiri wonten dinas tu tangan lan dina Minggu tanggal 19 Agustus wonten Bakasroi Siwek New Amsterdam wonten pajak Sito Rukun wonten ing Bakasroi Siwek New Amsterdam atas nami saking Bodo Viering New Amsterdam.